Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi iki aku ceritane main delok Gua Lawa. Kemarin teman-teman ngomong nek Gua Lawa iki sinyal ngakon lab neng Gua Lawa to. Delok sik penasaran. Nah, lho delok sik penasaran soalnya awake dhewe urung ngerti. Ono bengi-bengi tripat sinyale gak kena. Ngono, bos. Nonton. Iki awake dhewe kudu ndelok. Ya udah penasaran sih. Penasaran ya? Ora misal live wani. Nani, tapi aku mana? Mau nek wong akeh malan. Wong telu. Wong pira? Wong telu. Wong telu. Piye? Ya masuk. Lho. Masuk ki wani tenan ora? Wani. Wani ya? Sejak gak mlayu wani ae aku. Lho, Mlayu pilih curing iki prai mleh moncrot. maksudnya piye? Sejukane to. Heeh. Umpama kowe Ya, ngajak karo Rio. ya. Terus kowe mlayu, ya iki mlayu kabeh. Lho, Ki umpamane iki ngono ku umpamane. gampangane. Pertanyaane lah, mlayu ki nyapo? Kan kuwi. Iki umpamane. Ya soal demit. Lho. Moga maksudnya misal gua kan nek kemungkinan kaya horor biyen tenah ya nek horor. Tapi saiki gak. Nek saiki gak ngerti soalnya kan saiki lawa karo ula, gandengane ula. Ya toh? Ula soalnya lawa pakanane ula. Anu, dipangan ula pakanane lawa, ya toh. Lawa dipangan ula. Lah ula kuwi misal bengi wis berkeliaran ngono lho. Ngono lho, Kat. Iki awake dhewe kudu kudu apa? Kudu cek sinyal kono. Lah misal dingko awake dhewe kok gua sinyale kok enek. Lah nggo bengi lep nek Pak Dika lep. Ya cuma bengi. Nah, sawaya kan kono. Sawaya-wayah kan awake dhewe kan iso. Nah ngono lho. Delok sik sinyale. Lho, rasane kretek lho. Kira kok traktor ya? Kok traktor, Bos. Kuwi dimunggah metu mbakane. Mutung-mutune. Gak nggo motor. Saya awake dhewe dodo ayune dibuktekno ning kono enek sinyal ora. Ayo. Cek. Ya, ngono. Moga. Jadi videonya lanjut nek wis teko kono, Bos. Nah, oke Bos. Jadi iki wis teko lokasi gua, Bos. Ini apa? Srek. Gusrek. Oh, gusrek. Lho, Bos. Woi. Lho lawane, Bos. Hei. Mana? Lho, Bos. Kok malah ngetan ya? Belajar ning nganjuk. Sekarang nganjuk. Sekarang nganjuk. Lho, jarang nganjuk, Bos. Oke. Kenapa? Oh, ndi pol. Perono gak arang ngono. Lah piye? Lah ndi? Salah, iki lho. Delok. Iya, ngale yo. Ngaleh ho. Ngale. Iki awake anu yo. Kan cek sinyal to. Delok sinyal. Sinyalnya enek, aman. Kalau bukan pedot. Kamu apa? Hah? Ndelok lawa. Ngaleh kok. Itu lho arek iki. Kita siji iki padha ning kene iki. Seneng dicaplok lho piye weh? Wis lawane Bos. Ya. Dan Bos. Agak tiga. Nemen ya toh. Yo ndi? Aja ya pon ndi nanti sasak ora ya? Wedi. Ora wae mek apa? Padhaan ki mek apa? Anu ndelok lawa. Ndelok lawa. Ya, ya. Oke tau ndelok lawa. Oh lagi pisan. Nanti. Ayo. Bos lawane bos ki lawa durdas. Durdas. Ki fotoe kayu ngene ya. Fotoe ngene wis anu. Ngaleh delok to rono mai bre. Ora wi masalahe angin. Omonganmu lho, modelmu lho. Iya. Delok kok gua. Jadi
Oke, aku ceritanya ngecek sinyal bos. Sinyal kan teman-teman ngomong nek neng gua enak sinyal pora lagi tak cek. Maksudnya, nah, aku rencana kene bos. Wah, neng gua lawo. Lho bos, lawane. Ternyata sinyalnya aman kah? Sinyal aman, enek. Enek. Tapi mate keluar pora. Lagi ke desaku bos. Desaku. Oh, desaku. Ayo. Ayo. Wae dhewe ndelok kok ngarepe bos. Pokoknya depan bos gua. Ayo ora, Kak? Terus kameramen iki. Kameramen Anda. Dika Sano. Kayaknya kameramen kurang takon-takon. Lah takon-takon mode mlakune lho. Karena kan yang kena teko kono to. Bisa. Ya muter ke giliran metune. Wong yo akeh to. Ulah apa to? Terus bos. Kalau muter-muter Pak Pasukan. Oh, ini kok ini ya? Ora ngarep apa iki? Wetut nang. Meneng ae. Yo, santai. Cilik-cilik ki lho so. Melok ki lho. Kemarin anu Kak, pas awake rene. Iki karep apa saka sapa to? Pas apa? Wong diri kok. Mbah, lali aku. Karep ya? Ini biasanya ulo ini nek setiap lawa metu biasanya meteng. Mergo nyauti ya to. Iya. Ya wi rono ora apa-apa yo. Wit, Mbah. Ya. Terus Ayo ning kono yo. Wong loro ayo. Ayo. awas. Awas yo tapi. Terus. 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 Sampai oke ya Pak. Yang keren tuh. Anake yo. Ya ora to, rene karo ugi to. Oh iya, aku rene karo ugi. Ora, kowe petan ugi ning kali kowe karo ali. Kowe ngajak aku kowe nesu ke apa to? Aku ora teko ke. Ki sing ngiber ki cilik-cilik. Sing miber. One bus. Ku padat juga. Ya ya. Yo yo to. Tromono wis. Yo yo to giliran. Lah ngerti ta yo? Ta Jon. Kon jero rene muter rene lagi rene nek. Sinyal. Sinyalnya piye? Ini gini. Sinyale loro bos. Loro. Yo. Biasanya yang gini gak iso. Soalnya minta ning kono. Nang kene loro. Yo. Jadi soalnya ning jogo tak jogo ini. Kowe ning kono lho, karo yo ngedeng go tamel kok. Kok tak foto go tamel. Ora. Ah, tapi menang ae yo. Wes siji. Loro. Telu. Apane to? Lho. Ya iya to malah mlebu neh. Awake dhewe kan ning kono to. Awake dhewe kan diaplang ngono to nggih. Jadi wedi. Wedi. Lu brek nih. Nah, ana lho.
Ora ki malah apa njaluk sing kemplong nang gua piye? Aja ngono ya, aja ngono ya. Lagi malah bingung yo, to. Bingung malah arep metu kangelan neh. Bingung metu neh. Ka aja ning kono ka? Ajare ngodik pe wonten dik. Engko gak metu engko. Soale sing separo wis ono ae. Lah engko pedhot ta engko. Melacaro. Pedhot. Ayo ae nunggu ning anu enggak kono ae yo. Ben metu neh. Lah engko nek wis metu Ora Jon. ora. Ora piye to? Nah, wae dhewe ning kene. Jagoan-jagoan ning kene. Jon ning kene nek sinyal ora? Lho. Sinyal bro. Ning kene sik. Lho ning kene loro, Bos. Mungkin ya loro. Loro. Maksudnya sampean kok nek kena ning kene. Ning kene ae. Ning kono. Tapi nek ning kono Full. Iya, ora full Lho iki lho telu. telu. Jadi kena nek telu sih iso. Kok. Telek tok ki. Ambune tok. Kalau ngono kae kalau rengenge jan penu abos ning desa-desa iki. Ayam oke. Tapi nek ora cepet ya wis dipangan codat. Ngono kae. Wit-witane ya ayam tenan bos iki. Ngrasani apa? Masa cilik kok ngrasani. Ngrasani sapa? Lho. Ora. Ya kok aku krungu kok. Lah, wis ngomong. Lupi-lupi ya sapa? Iki lho Pak Is. Aku ora kenal kok. Pak Is apa Adi? Lho Pak Is. Lho. Ora kenal. Ora krungu aku sak sapa? Ngene gandeng aku tak temung ning kono lho. Jadi kene bos, iki Febri Ade Rio. Lho, tak telu sak mbane lek saka kene nggone ngopo. Yo Ben. ben. Mas. Celok iyo ae. Rasa iyo, Mas. Kalau enak nyelok yang karya to. Iya. Sopan to. Kelas berapa ya? Kelas 5. Kelas 5. Bisa kelas 6 ya? Iki konten seblak iki. Kelas berapa? Di konten seblak. Aku kelas Bos ki duwe YouTube, Bos Jan. Masa duwe? kelas B. Duwe ki. YouTube-mu. Ala dige video shot ya apa to? Terok kowe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Ini sudah sampai Watu Jonggol kayak apa kayak? Peninggalan nenek moyang ngono jere. Piye? Enak men. Peninggalan nenek moyang. Iki bae jere Watu Jonggol peninggalan nenek moyang iki. Sopo nenek moyang? Jadi nenek moyang biyen gendong watu kuwi dimbrukno ning kono. Ditinggal kowe Lho, piye ta kok malah guyu kuwi? Klutuk e Ade Rio ki padha kerekangane betik arane ya. Wong nek wong lip cicak nyampe pedhot ngono nek mana iya. Nyampe pedhot Lho ngono. komeni? Ora. Endi rotine Alvin. Dadi komeni apa? Aku ning go Alvin sing ngomong. Ah kowe wi. Jadi biyen nek komeni nyampe pedhot Pedhot ngono lek kok. Oh, Tersingan nih. ajar wi. Ade kurang ajar ya to. Karo kangane mak. Kelo metu neh kapan? Kuwi mulai metu. Iki kan yang ekor Ambu. Wis metu. Malang. Apa? Ulo apa? Ya udah kalau apa iso misoro. Ojo kalah miso. Nenek kene iki gak oleh miso, aja miso. Wih, ngono tak. Miso piye nek miso? Miso ya ngono. Oh, sedang. Wah, ayo nututi aku ki apa le? Dia begini bisa ya. Ora. Sak geger iki lho. Nih melayu langsung. Tapi sinyal stabil berapa? Belok kah sinyal? Stabil loro. Stabil loro. Gak medun gak apa ya loro. Loro telu ngono. Loro. Ya. Kuwi kan apik to. Penting gak enek, penting sinyal je enek. Jadi iki aku kan cek sinyal Ya. ning jogo kono Full. ya aman. Ya ora full. Aku sangat. Kurang siji tok boleh. Kurang gaduli ya. Kurang siji lah nek ning kene. Tapi aneh ya. Mana kan? Kenapa ya, Gu? Budi ya? Endi ta? Endi ta? Oh, lebih. Oke lah. Ya ora ketok to. Iki mulai metu. Iki ya. Awake dhewe berarti ning kene ning ngarep. Ya. Oh, iki engko surup apa ya gak metu ae to. Iya padahal sing
Separo wis. Kondisimu nganjuk. Ngetan ngetan. Arangetan berarti nek gak nganjuk. Ke 0,5 ya. Iya, karek. 0,5 tapi elek ya, Jon. Elek. Ngeblur ae dik. Ya aja ta nang ngebul. Kamerane kok malah ngetewi rai apa demit ngono. Nah, iku. Iya iki. Kamera apa kali banjir ngono. Kamera kok ngono. Ora HP kawas jeneng Bu. HP anyar kok didol, ya to. Duit apa? Oh, iki duit khusus kok. Arep e. Aku gitu. Iki duitku ki. Dang, ati tukang ae tambani. Lah. Dari buka. Arep ge apa lu sangon ning kene kok Gak. sangon. Arep mbok apa? Isoknya. Tatakan mbok apa? Aku ora bisa. Eh. Kok padha nggo duit arep tuku apa jajal ning kene? Susuk deh. Warung kok. Arab tuku pentol. Lah sapa bakal cilok ning kene? Oh, nak Oh, liwat. Ngono, iki aku tek sinyal ning gua. Kan kemarin teman-teman kon anu live ning gua. Ya. Ya toh. Soale ning gua saya aku cek soalnya aku yo urung mastekno ning kene nek sinyal apa ora. Kan aku ngomong ning kono sinyale ongel. Lah misal iki tak jajal. Terus kita jajal sendiri tapi toh Kak. Ya. Jajal tak jajal sendiri tak tes kuat ora. Mengko live nang kene. Ya dilut. Ya samono 5 menit. Ya 5 menit. Ya wis to. 2 menit ya. 2 menit kok gak menak. Detik. Tak detik iki lagi buka tok to, Jon. Keras, jadi ono video tak akhirnya pakai ini. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asa, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah,